Di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini Mama Mananjur.
pancene ya ngono kok wong ayu gegarane wong akram iki dudu bondo dudu rupa amung ati kang dadi pawitane wong ayu lupa ya bebasan luput pisan kena pisan yang gampang luwih gampang yen hangel pengiran warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sedaya sami sehat, Cik. Alhamdulillah. Monggo Mas, ayo dioglek. Yuk, Cik. Ini Pak Kuno. Teluk apa kebot? Kebotnya nututi. Ini. Oh, Pak Kuno. Asoy. Aku ki gumun lho. Pak iki ana sing ayu demes kok milih sing merongos ya. Iki ya aja ngenyek. Lho, aku ngene iki tumbale telaga ngebel lho. Lho. Ora mung kena nggo tumbal tok, Nduk. Bapak Ibu monggo berdiri dulu ayo foto bareng. Nah, foto. Dipersilakan untuk foto. Nduk, Manuhara. Halo. Engko disambung buat foto keluarga juga. Keluarga Bu Sulastri, monggo. Keluarga besar Pak Jono dari Gedangan, keluarga besar Bule Suti. Belas. Yuk ditanya, Dok. Oh iya. Senyumnya mana senyumnya? Kelihatan giginya dong. Ngedeni wong. Ngajari kon senyum. Ini alhamdulillah pripun Mas. Tenan lho, piantun kaya tumini iki umpama turu ning omah, ya toh. Enek maling no slamet. Lah ngapa? Lah janji nginjengi wong jek melek padahal merem. Lah ora untune kuwi. Mbok ngono nek maling neh ya Mas ya. Enek meneh lho. Sing duwe iki kok guyu ngono. Lah, wah berarti jek melek gak sida nyolong. Tanah aku ki merongos, makane aku turu ketok mesem. Oh alah. Alhamdulillah, ayo bareng-bareng menyapa penonton. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Menika tamu saking pundi? Surabaya. Oh, Surabaya. Alhamdulillah. Setop. Pak iki saja kok seneng. Tak beresiko. Oh, tidak beresiko hamil ya, Pak. Lho, tenan kuwi ra nek srikone tenan kuwi. Menawi kula wedok, Pak. Nggih. Salaman Ya yen ampun, alah. Salaman Ya apa dolan ampun, nangis? alah. Alah. Apa tobat?
Pak. Tenane, diambung banci niku tenan sampean selamat selawase mangke. Insyaallah demite gak wani njelit, setane gak doyan, driyone gak wani nyedak rono. Saya wani nyedak ya banci tok. Alhamdulillah ya Mas, menika teng dalemipun. Daleme Pak Gotri. Pak Gotri sekalian. Heeh, Ibu Ani. Ibu Ani, alhamdulillah matur sembah nuwun. Pak, ayo salaman karo saya. Yo salaman karo Pak Gotri ayo. Ayo, Mas, sing apik. Gotri ki biasane cilik to. Heeh. Lah iki kok gudi, Mas. Lah iki Gotri tronton kok. Oh. Injih, Pak Gotri. Alhamdulillah sehat selalu nggih, Pak. Injih. Ye, Ala piye? Gotri to vitamin. Yes. Yes. Nyapa? Pak Gotri to vitamin, Pak. Kowe pengen. Aku pengen, Hei, Pak. nek kowe pengen ning besane, ayo besane rene. Oh, sitok. Ngono iki aja royokan terus. Nah. Ibu alhamdulillah sehat nggih, Bu. Injih. Ya. Kowe nek pengen diempet rasa ngalah karo Mbak Salaman Yune. sih karo Pak Gotri. Ayo salaman sing apik. Pak Gotri. Pak Gotri ngerti perawan kok gila. Hei, wedi untumu. Mingkem ayo sing rapat. Mingkem sing rapat sih, Mingkem sing rapat. Nah. Matur. Sayang ora? Wah. Kowe ditonyo kowe. Nggih. Injih. Anu Tum, Tenan. Pak Gotri ki rong metu-untune ya, Pak. Loh, masa to? Urung. Oh iya. Pak Gotri lun tukul. Anu Pak Besan ingin to, Pak? Ana kula ya, Pak. Lah. Iya. Pak, ingin to, Pak? Mboten sak merti, Pak. Alah, contoh gratis. Alah. Aduh. Iya. Alah. Wes, tenan. Seta. Pak, jenengan mengke nek dugi dalem ndang adus kramas gawe wedi nggih. Masane kira. Masane babar diambung kirik wong piye kok. Nggih. Diambung piantun ayune kaya ngene kok ya. Ibu nggih, sami-sami. Mboten sias mabuk niki wau. Ya sing mendem ki caca ndek bengi sing mabuk buke. Lah dalah nggih. Perjalanan jauh. Iki nderek ndedonga mugi-mugi pengantin kekalih menjadi keluarga kakung ya sing saleh. Saleh, Putri ya saleh. salehah. Aja kaya aku. Nyapa? Dungane Nyapa to? mbokku ki jan biyen. Piye? Muga-muga besok dadi anak sing soleh lan solehah. Gusti Allah Maha Adil. Piye? Metune kaya aku. Metune banci. Iya. Dadine ra saleh ra salehah. Ya iya. Sik to, iki nang kene nek do Mas loro manggala loro. Aduh, Sik, anu. nek- Monggo dimohon warga besar Pak Yon dari Ponorogo. Yan, botole. Lambene tumine jangan tebangan. Pak Yon ki kancaku SD. Mos. Ya kan Pak Yon tit. Kingko apa ki jenenge ingkang saking Surabaya. Iya. Jangan pulang dulu nanti ada door prize ya. Ada Bu, ya. dompet sih. Khusus ke Surabaya. Khusus ke Surabaya. Ada door prize. Iya. Dari tuan rumah. Dari tuan rumah ada door prize. Weh. Injih. Oh, dalam Mas Jainul kula Pak ketanggana aku kita ini. Konangan wae jeneng. Ya ampun. Walah, nul. Oh ala nul. Nul. Ya ampun. Seta. Priwe? Lah kok aku arep dimik to. Pak, niku asli. Nggih niku. Asline Jainul nggih niku. Seta, jenengan kok semer nek jenenge Jainul. Aku aku lo ngikuti Facebookmu TikTok. Lah dalah ra apa to. Lah. Menika dalam Nganjuk. wong Nganjuk menika garwane. Not Nggih. jarine ngakune ning aku ra ndek bojo. Lah, ayo. Ayo. Pas iki gak ono gak apa-apa. Engko teko omah ben gelut. Teko omah gelut iki. Ora. Ngerti aslimu Wis kok. bisa wis metu telu. Oh, ben metu telu alhamdulillah sehat selalu ya, Mas. Nggih, Bu. Nggih. Kula ampel Pak SD mboten napa nggih. Mboten napa-napa nggih. Duh, Pak. Ayo nyilih ora ndek Ayo. gentenan. Emak, nanti perawan ini gila. Aku nang bakong iki ya Pak. Iya. Enak. Ayo tambah. Jan. Mbah, Tumine Jan. jenengan ki roh wedhus diwedhaki kaya seneng. Oh, nggih. Milih sampean yo njaluk aku ora? Aduh, Ora. Oh, gila kowe. Loh, ngene iki masamu kalah rupa maju dupa iki. Oke, iki nek do Mas 2 Manggala 2 dijogetne Oke, dilanjut. Iya.
Zaman dulu apa nih? Oh, lagi. Domas ini sayang, domasnya 2. Sini dong. Hadapnya ke Minta sana. sangu enggak? Dompetku tolong ya habis ini ya. Ah ya. Oh, Mbak musuh asisten. manunggalia kok ya. Dompetnya. Ayo. Mbak Manohara. Ya Allah, kena gue jamu tum. Ah iya. Lumayan. Aku tak tuwek-tuwek aneh penak-penak gitu aneh. Nah, Penak tuwek, penak gitu aneh. hapus ane Iya, tak cantum-cantum mesti. Ora tau bayar. Ora tau bayar kok jaluk isine kok iso. Nah iya, aku malah Iya. seneng kok torok iki. Tum, Tele. jauh dulu ki tau ngopeni tuwek tinggal minggat. Lah, ketak gue tumbal, Mas. Oh, edan. Saiki wonge golek sing nom bocah-bocah brondong-brondong ngene iki. Penak padha-padha bayare yo golek. Nah, kadung taro gekne omah minggat kok. Di. Oke. Ayo. Oke. Loh. Ini namanya siapa sayang? Apa? Oh, Mas Rafa kelas berapa? Iki jeneng sekolah apa rek jeneng iki? Ayo. Takoni kelas pira le? Kelas pira le? Pira sayang? Tunggal SMA. Tunggal SMA. Sudah sunat nggih? Ampun. Alhamdulillah Oke, sampun. selamat. Atau tuh mau ngomong iki kudu iso mbuktekne. Nah. Jarene wis sunat. Nah. Buktine apa, Mas? Ayo buktine apa nyewi sunat? Ayo. Buktine nek wis sunat apa, Mas? Manohara gak percaya nek kowe mau ngomong tok. Aku ora percaya nek sampean ngomong sunat tak buktine apa? Ayo buktine apa nyewi sunat? Duduh mae Mas, los lho. Nang moto sik alon-alon. Sini sayang agak sini enggak apa-apa. Gak usah takut, gak usah takut, gak usah Mbak tegang. Manohara enggak gigit enggak kayak dia. Ah, Dia itu gigit. Kalau Mbak Manohara cuma ngemut. wong edan ora nyokot malah Ngemut ngemut. permen. Ngemut permen, Oh. Mas. Agak sini sayang enggak apa-apa sini. Sini. Agak sini. Sini sayang, sini agak sini. Kok mengkira ki mbok kira gendruwo apa ya aku masak. Ketoke karo kowe anu gila ketoke nak karo aku ketoke ora mesti aku. Jajal ini. Mas, dulu. Ora apa-apa le, ora apa-apa anggapan kae mbahkumu. Mbakku. Sembako. Aduh, nek koyo ngene mbakku. Lah iya. Sampeyan Cek wis sunat. kinyis-kinyis kaya ngene kok mbakku. Sampeyan wis sunat tenan? Sampun. Nek sunat wis sunat. Engko ler nusul selundup ya tak ajar engko. Wis sunat tenan? Ampun. Wis pirang tahun? Kali berarti lo sunat, ngapusi itu maya didelok. Lah, Ayo. Ayo, Ayo. ayo, ayo. Delok. Ayo. Ayo delok sih. Ayo. Ayo delok. Ayo. Delok. Ya, ayo. Delok. Cocok banter. Alon-alon lirik. Alon-alon wae kok. Bocahe mecicil kok ya. Aku nek kon delok semangat aku kok. Le jujur le sunat tenan gurung. Sunat tenan porong kok selali iki lho. Wis, tahun pira? Lali ayo delok. Ayo, ayo. Ayo. Delok. Delok. Luwene dan Tak tuang. luwene kuat. Kita akhir ini. Nah. Wis Ayo. joget bareng ya. Jan. Soalnya dadi manggala kuwi syaratnya kudu wis sunat ngono. Nah, nek rong sunat Nek kuwi. sunat rong oleh dadi manggala. Nah, dek mbeni tenan lho le. Enek sing dadi manggala rong sunat, bar Kesurupan. dadi manggala ki melentung lho. Nah, kesurupan langsung. Nah, kowe apa pengen melentung? Nah. Lah, Ayo, kene delok. Cicine Rene. Namanya siapa sayang? Hah? Hanif. Sik to caki iso dicekek iki apane, Mas? Caki yo kurang ajar iki. Piye? Jan, awas engko dicekek jenenge. Iya. Rumahmu Ora. lah iya. Manohara ki ora Ora mangan, mangan. ora nyokok. Ora. Ya mau ngemut kuwi lho. Lah. Ini namanya siapa sayang? Alif. Oh Mas Alif. Alif. Alif ki berarti angka Alif ki carane hijaiyah ke huruf paling pertama. Nah. Lho, alif jejeg Mas hurufe. Alif. Lho. Moga-moga uripmu jejeg ya, Mas. Amin. Aja sampai seneng banci ya. Nah. Nek ora rasane seneng banci kowe kok mau rapi. Nah. Wong Lah piye edan. meteng? Gak aku. Sini sayang, sing lanang Rene. Pokoknya sing lanang bagiane Manohara. Sing wedok bagianmu tekoni. Nah, kono, ayo, ndang iso peran Cek, nekoki. Mas Alif ki ya wis sunat. Ampun. Oh sampun. Kelas pinten sakniki? Lo perbuatan sekolah. Oh, mboten Loh. sekolah wae rapi berarti. Iya, Den. Ayo rapi, Mas. Nah. Nah. Rabi karo Manohara penak. Aku wis gawe sayembara, Mas. Wong lanang sapa sing iso ngetengi aku? Heeh. Tak wae omah lemah mobil pek kabeh.
Oh, Syaratnya siji. Aku tengono Mas. Nah, kudu iso ngetengi Gua Manohara. Jeden to nek iso ngetengi. Dah. Iso ngeteng lho. Ya kaya roh keajaiban dunia. Loh. Anakne cengel. Kowe pengen meteng. Iso. Kowe pengen meteng. Hah? Oh, gampang. Wis ora apa-apa wis sampeyan Manohara kok meteng. Kalau tengene kene cengel kene. kowe ngece, Yo ngeceno. Ya Pak, Pak, aku disenengi lu, Pak. Ambung sapa? Kowe tekan jenenge wi. Tekan ana sih. Namanya siapa, Dek? Siapa? Lah. Rumahnya. Surabaya. Oh, Surabaya. Surabaya kuwi Apa? iki ya tahun ning Surabaya kowe tahun ning Jagir ta ya? Kan aku saiki wis lari ya kok. Dijagir golek apa kok ya. Satunya namanya siapa, Dek? Di Elsa. Kuwi Elsa nek iki Elsie. Hei! Oh, ngedan. Ayo joget bareng-bareng. Joget bareng yo lagunya apa le? Lagunya minta apa? Sementing muni pokoknya. Wow, sing penting muni. Oke. Lagu yang ayo yang belum nyanyi siapa berdiri sayang? Oke. Nyanyi kabeh kuwi kok iso semua. Mangga. Sing rong nyanyi pajak kuwi. Ayo. Oh, aku sik to alon-alon. Nah. Iki lho, sing penyanyi kelambine dhewe pecahan kaca kuwi lho. Untukmu. Ayo sayang. Monggo berdiri. tarik, Bro, dari Azam. Dari Azab musik. Oke, Azam, Bro. Azab tuh kan. Azam. Ada yang belum foto nih. Ayo Mas. Kasih lagu apa kakak? Ah, sing Manut penak. dong. Lagune sing koplo sing iso. Sing iso. Ber. Oh, napa Pak? Pamer bojo. Jadi kan joget ya. Ayo. Oke. Pamer bojo. Pamer bojo ye. Pamer bojo. Ye pamer bojo ye. Atur dari Azam Musik. Ini apa mak Golek golek sangu ora? Iya sik. Sing joget sangune ra joget rasa. Golek kempiar bingung. Asik goyang Dek nanti disamper sama Mbak Manara. Asik. Ayo goyang. Goyang bareng-bareng yuk. Asik. Ayo ke sini goyang. Asik. Asik. Ayo sini sayang goyang bareng-bareng yuk. DP dulu. DP dulu. Alhamdulillah, terima kasih. Cendol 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 masak berbeda 500 terus Gak pakai ketan. Siro lompat 5 6 7 8 Raginta kita Yeay Ayo Bapak. Ayo dong. Ini tadi juga ada surprise Apa? untuk Bapak Ibu dari Surabaya. Hah? Mbak Manten boleh kembali kembali lagi. Khusus Bapak Ibu dari Surabaya. Yang cewek sudah ya. Iya. Oke, salaman dulu sama Mbak Manohara. Oke. Ya, terima Ojo kasih. diamu kayak guru ngaji ya. Ya. Karena kalau Bapak Ibu karo manten salaman dulu dong. Pamitan dulu Pamitan sama dulu. tuan rumah Sing sama Mbak lanang ning Manten, kene Mas dhisik. Manten. Oh ditambahin. Iki sakjal iki kan ning Ponorogo. Ayo reok Mas. Boleh. Kayak contoh sih Wah. Manggala sing gelem jungkir walik, Heeh. sak jungkir walikan 10.000. Sak jungkir walian 10.000. pomo ping 10 ya 1.000. Oh, pomo ping 20 200. Gelem ora Mas? Gelem no. Gelem no. Oh, tak tekoni. Lakone cuma saya Mas, lakone cuma. Bapak sih meno. Kowe iki lho arek nyapo. Si alon-alon gantian satu-satu. Iki contone Mbak Tommy. Gentean. Gelem ora sak jungkir walikan 10. Deal? Deal? Satu deal? Piye to? Lewat saya ditekoni iki lambene kok dikono ngene iki lho. Heeh. Ayo Mbak Tommy ini. Piye? Iki nek kenang-kenangan teko nggone nganu Nggih. keluarga kene.